Masak kulit melinjo. Iki mau aku ndelok nek kulkas enek kulit melinjo, terus arep tak tambahi tempe tuku ning nggone warung wis entek kabeh, mergakno udan ae. Akhirnya golek tempe kena tinggi campuran, ya wis ayo langsung disiapne bumbune ngene iki. Terus langsung digoreng ini ya guys bumbune. Terus dihalus ning ngene ya guys, tapi nggak usah terlalu halus, terus ditambahi banyu secukupnya. Nah, bar ngono dilebokne kulit minjone mau sing wis digodhog sampai empuk. Nah, bar ngono dilebokne tempene sing wis diiris ngene. Nggak usah digoreng tempene. Terus ditambah uyah karo gula, terus dicek rasa piye kurang asin apa kasinen. Nah, wis dadi guys, masak sederhana kulit melinjo ngene iki dicampur tempe, iki rasane enak guys. Masih yo to mek gur ngene. Ya wis, selamat mencoba di rumah.